Pendidik ah. Dhisik biunge. Pendidik ah. Ya iyalah. Jangan mau. Anu ndopok kemarin biasanya ndopok. Ndopok anak nang anu nang alfamat kae mau ya. Anak udah kirang, kudune keton. Nang alfamat. Kuwi mau sih. Wong pada mesti ora kedaulatan kadang ngawur iku wong zaman-zaman akhir ora eling. Ya bulane kaya sing duwe wong tua di pondok enak. Biaya akeh orang ngerti malah kaya gue ya. Jajane yang lambang yakin temenan. Kudune duwe anak pada waspada siki, zaman-zamane akhir iki lho ada kontrol. Ya melas karo wong tuane duwe duit angel-angel, duit akeh kayak gue yo. Ya iya. Ya iya kayak gue. Kudune sing pondok bocah siki. Sekolah SMP ya wis dandanes kaya wong apa menor. Itu caranya gue jadi gue ya kayaknya jadi yang melas gurune juga diomongi ya lawan diomong. Oh sing disalahne biungane. Biungane. Jadi salah kayak gue kenapa jenenge wong sekolah ya jadi nang guru, nang omah dididik nang wong tuane. Anu bareng-bareng di antara guru karo wong tua kudune bareng.